dagelan tak anjurke. Rombongan iki kowe njaluk uripmu seneng bahagia terus. Lah kowe rabya karo sing gerong. Rapi kok gerong. Kok malah gerong? Iso iki seneng. Lah kowe keplok terus lho sak seneng. Ben kowe dorong ngono. Nduk, yen kowe omah-omah tak dongakne kowe keluargamu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika. Ma'abainakum wa'abiqoi. Sok yen kowe ngandhek ngati-ati ya nduk ya. Pripun? Kudu kerep ngonsumsi degan kambil ijo. Iya. Lire ben. Sak banyune sok Ben piye? kandungan iki ben resik, bayi iki sok yen lahir resik. Oh, putih. Ora kaya sing kae. Kayak sing di Demong. Bagi darat jamu. Nganu Mas Gareng. pripun? Iki keluarga Agung kok nanggap wayang iki werdine apa? Yo, iso jawab ora? Saiki tak takoni. Memetri dusun. Kok merti dusun? Merti dusun ki ora nanggap wayang ora apa-apa kok. Mergo pun tradisi. Ya tradisi ya tradisi. Mergo tak kandhani Mas Gareng. Nggih. Nanggap wayang Purwa. Nggih. Wayang wis Ringgit ngarane Purwa. Wahyu Purwa sepisanan. pisanan. Nggih. Piyai Agung Desa Ngoho kene Nggih. nyadong wahyuning pangeran Pangeran. ingkang lantaran wayang kulit Nggih. Nggih. dengan jalan Ki Jumari Hadi Junarto semoga bermanfaat berkah dan barokah. Amin. Mula wayang ki dipanggung kiwa tengen ya Mas. Nggih. Witan Simpingan kiwa tengah. simpingan. Nggih. Lho. Diadani kelir. Kelir ki loro cacahe. Dadi Kelir. wayang ki siji tuntunan. Tuntunan, Kaping pindho tontonan. tatanan. Oh, ganti Tatanan sih. Kaping telu, tontonan. kaping papat Mulai. tatanan. Rungono sik. Rungono sik. Mulai iki lho. Ya. Tuntunan, Tuntunan. tatanan, Tatanan. tontonan, Tontonan. tantangan. Tantangan. Ngerti tuntunan? Lah niku Iku. Mergo mau ana tembung golek. golek. Goleki golek ana. Iki apa babare apa werdine? Berdini. Mula jereng ki kelir. Kelir. Ireng karo putih. Putih. Iki mengku surasa. Napa? Nggih. Ireng Ireng. saka biung, Biung. putih saka bapa. Bapa. Wujud loro Wujud loro. dadi sawiji. Dadi sawiji. Kinantenan anasir patang perkara, Tang perkara. amarah, Amarah. supiyah, Supiyah. alwamah, Alwamah. mutmainah. Mutmainah. Bumi geni banyu angin. Nggih. Wujud loro dadi sawiji, dadi gleger kaya gareng. Oh. Kuwi sing darane tuntunan. Tuntunan. Nggih. Dadi mula dadi dalang ki kudune ngerti falsafah. Nggih, nggih, nggih. Akeh Mas Gareng. Nggih. Dalang ki sementing iso nyabetke wayang karo dikanteni. Wah tenan. Wong sing ayu-ayu terus mbek karo ngenang ngene kae wis seneng. Tapi disuwun sak pungkure wayangan niku dados berkah. Nggih. Iki darane tuntunan. Dadi iku engko werdine apa to? Karepe wayang Purwa. Dadi le nyadong wahyu ning pangeran liwat wayang Purwa ki wahyu ning pangeran dina Setu Legi malam Minggu Pahing. Nggih. Setu ki tumpak Legi manis. Manis. Minggu ki dete. Dete. Pahing jenah. Nah. Oke? Oke. Piye? Oke. Lho darani tuntunan kok. Tuntunan. Tontonan. Nggih. Tontonan contone iki gelar sampean Gareng, Mbak Ririt, Mbak Ambar. Iki panggo panglipur. Panglipur. Tantangan. Tantangannya Miturut menapa, Bobo? alam tuwin jaman. Nggih. Saiki nek ben ora ana sing nonton. Nonton. Jaman biyen lho. Mula saiki di nganggo apa? Variasi. Musik karo Lah gamelan. nggih. Jadi kolaborasi. Nah, laborasi. Fermentasi. Diatonik apa kuwi? Ya. Diatonis dan pentatonis. Tonis, kuwi sing darane tantangan. Siap. Kira tak babar ki ora rampung Boten suwi. rampung. Tesih duwi. Oh, dowi. Kula Saiki anu Mas Gareng. Napa, Bos? Gandeng iki kanca tani wis dilanjut. Diaturake. Oh. Diaturake Mbak Ririt. Mbak Ririt. Ririt. Diaturake Mbak nganu Pangkur Semarang. Lengki. Oke. Kula lenggeran mawon. Ayo lenggeran. Biasane menawi pangkur Semarangan do ambar. Hampir sambil angin. Ngaku diringin. Lenggerane mawon. Lenggeran sini. Oke. Oke. Setuju, Cok? Jadi lenggeran nggih Bapak Ibu. Monggo. Oke. Wilujeng miarsaken serangan kalian Purba.